sapa kuwi? Ya ampun. Alah mbak sapa kuwi enggak? Iki harga ana mudure. Sapa ae wae. Ayo harga yo. Iki ape loro jeneno iki. Kita dua-dua saja, nggak usah mundur, nggak usah mundur, nggak usah mundur, kita dua-dua saja, nanti bukan penonton yang nilai, nggak usah mundur, cukup biar rapi mas, biar rapi ya, dari panitia mengajukan biar rapi, nggak usah mundur, nanti dua-dua, satu mawar, satu bewok boleh, nanti siapa lagi Aga maupun yang lain juga boleh, dua-dua mas, nggak usah mundur mas, nggak usah mundur. Yang penting kondusif guys, siap. Uang medun, ojo nek dhuwur bloko. Wani apa ora cebra piye kowe? Alah, lata kok ora wani. Becok iki. Suarane brewang iki, ayo. Lanjut ayo. Penonton ke belakang, penonton ke belakang ke belakang. Medun, ora wani. Ayo Bisa nali, medun. bisa lagi. Medun dhisik, medun. Kira roh. Nek ngisor malah wae kepenak. Operator udah konek kotak-kotak. Iki lho dildilan apa ora? Oh disunyo. Iki lho dildilan apa ora? Duite wis dicepai lho, piye? Aja gulak-guyun kok. Ayo ah. Nek ati dadi ya didadekno. Aja mung ngejak tok. Aku nekane brewa nang kene iki ya larang. Nek anjing ngejak battle nggih monggo duwite ditokno. Ayo dimulai yo. Ayo Mas Bro. Aja dibuka tok. Tapi duwite ya ditokno nek anjing yo wani. Ndak ngono ta. Wah, ora main. Iki larang nek ku nekakno ya. Trimane dienggo munggahno jeneng. Lah, ape munggahno jeneng kok. Mas apa Bro? Alah digo nyekarek kuburan ae mulai. Mas operator.
Wani medhot. Sampe sih. Sampe urutno sih. Ora di. Mas Abrata. Dhisik. Mas Abrata. Ayo Mas. Mama. Mas Brewo sih, sumet yuk, Mas Brewo. Monggo Mas Brewo. Monggo Mas Brewo. Disumet dhisik. Oke. Mas Brewo. Mbak siapa gue? Ya ampun. Mbak siapa gue enggak ya? Alah digo nyekar. Ayo Mas. Iki wayah kal. Rono go nyekar ae. Ora masuk. Mulai. Kene saya. Mulai. Mawar Di sih, duite. Mas, kamu mawar sih. Monggo Mas kamu. Duite di deloki. Deloki rupane. Deloki rupane gambar monyet apa gambar anu iku. Piye? Gambar ketek. Gambar ketek iku. Aja ora wani ya wis, Bro, tak gawane mulai ae. Ini orang yang betul selama orang man betul iki kok. Lah iki ape mulai ae re? Tak kukute mau. Mas patani ae, barno ora ana duwite gambar ketek iku paling duwite. Alah gambar ketek. Gambar ketek ora wani digo. Digo nyekar ae. Digo nyekar ae. Nek ketene sido balik. Iki tunggale berah. Ayo nek kowe wong loro. Ayo sumet tuh. Tunggale akeh Mas kamu. Mas kamu sumet. Nek sido balik boleh.
kalau sudah gantian mas. gantian liane yo. Mas Rey, Aku maju. kalah yo kalah. Harga kalah. Harga mundur. Mawar maju yo. Sing dhuwur. Harga ini jaluk ngoyok ayo. Sing dhuwur. Apa orang kok Joget gantian? brewok. Sing dhuwur lho. Jalane lagu beras. Maju. Jadi hilang suarane. Balik lah. Wes ajono wae. Ajono wae. Wes medhun wae, medhun. Gantian liyane harga mundur yo. Esuk wae wani mundur ora iki. Ayo brewok aja. Ayo gantian liyane yo. Bisa di dong, bisa. Wes. Woi, genderan golane ya. Ya, wes genderan golane. Harga mundur karo SOE yo, dibeto yo. Ayo, wani mundur ora iki SOE. Ayo, aprowan mundur. Aprowan mundur, harga yo. Ayo, aprowan mundur yo. Ayo, aprowan mundur, harga yo. Ayo, genderan ro liyane yo. Aprowan karo harga yo. Ayo silantai waktune yo, udah mundur ayo, aprowan mundur. Ini jadi harga mundur kok. Ayo harga mundur yo. Mundur begitu nangis sampai sini This is special performance Proton Musik. SOE meneng sik. Harga ben usah aprowan. harga karo aprowan. Oke, siap. Aprowan karo harga. Ayo harga mundur sithik yo. Ayo harga mundur sini ayo. Ayo. Langsung tatapan sono ae. Op. Harga, ayo mundur ayo harga. Musa aprowan. Ayo aprowan, ayo. Ayo. Wong
ndak musuhe harga iki abang. Sabun